Simbah Sastra Yuda. Wektu kuwi Sigit sing mentas wae mulih saka nyambut gawe ning kapal pesiar arep silaturahmi menyang omahe Heru, kanca tunggal gawean sing ketemu ana ing luar negeri. Heru uga lagi wae mulih amarga entek kontrake anggone nyambut gawe. Nanging nemoni Heru kuwi dudu perkara kang gampang amarga omahe ana desa Tanggul Angin. Sigit dhewe durung ngerti papane desa Tanggul Angin kasebut. Sangu ancer-ancer saka kancane, Sigit langsung budal. Jarine desa Tanggul Angin kuwi mapane ana ing perenging gunung. Adoh banget saka omahe Sigit sing ngatasé ing tengah kutha. Mengko yen ana desa sing mapane paling dhuwur, ya iku desane. Ujare Heru marang Sigit saka telepon. Gandeng kancane mung kandha mengkono, Sigit ngira yen omahe kancane iku mung ngurut kae dalan desa nganti desa sing paling keri. Jarak sing kudu dilewati kapitung rada adoh. Mula anggone budal dirancang rada esuk. Ananging gandeng ana ayahan sing ora kena ditinggal, wekasane dadi sore, bakda asar. Sak jam candhake, sepeda motore Sigit wis tekan laladan Tlaga Sari. Nanging dirasa isih ana desa sak dhuwure. Sigit ngira yen desane Heru isih adoh saka kono. Sigit bablas maneh ngegas sepeda motore. Nalika sepeda motore ngambah alas pinus, ana kedadean aneh kang dialami dening Sigit. Rumangsane Sigit, dalan sing nyigar alas pinus kuwi dawa banget. Saben ngliwati protelon, menggok nyiwa utawa nengen, kaya-kaya ora ana enteke. Wayahe wis suruk, lan ing dalan tengah alas pinus kuwi Sigit kobeng. Sak dalan-dalan getoke krasa mengkorok. Sanajan ora meruwi memedi, awake sansaya krasa anyep, nanging kringete gleweran. Arep nelpon Heru, nanging jebul HP-ne ora ana sinyal. Krasa sing dialami kuwi ora sak baene, Sigit banjur ndonga ing sakjroning ati. Nyuwun keslametan kanthi nyebut asmane Gusti kang murbeng dumadi. Ora watara suwe, dheweke weruh ana bangunan saemper musola ing pinggir dalan. Atine ngicil ayem. Sigit mutusake leren ing musola kasebut sak perlu wudu banjur sembahyang. Ing kono dheweke weruh ana priya sepuh nganggo surjan lan blangkon lagi sila sinambi rengeng-rengeng solawatan. Suarane priyayi sepuh kuwi merdu banget, nglaras lan nentremake ati. Bareng ngerti tekane Sigit, piyambake banjur takon, "Kenapa bengi-bengi tekan kono dhewean?" Sigit mangsuli apa anane. Priyayi sepuh kuwi mung ngrungokake critane Sigit karo mesem. Banjur aweh pituduh menyang Sigit dalan endi sing kudu dipilih. Sawise sembahyang, Sigit banjur pamit. Ora kelalen ngucapake panuwun marang priyayi sepuh kuwi mau. Tenan, bareng nuruti pituduhe priyayi sepuh mau, Sigit bisa metu saka dalan sakjroning alas pinus sing ndadekake kobeng. Banjur lagi ketemu gapura sing ana tulisane
Désa Tanggul Angin. Wusana dheweke kasil nemokake omahe Heru sing jebul ora adoh saka gapura désa kuwi mau. Saking gayenge ngobrol urusan gawean, Sigit nganti kelalen ora cerita marang Heru babagan kedadean aneh sing dialami mau. Sidene Sigit banjur nginep ing omahe kancane kuwi. Esuke Sigit enggal-enggal pamit mulih amarga ana kepentingan sing kudu diayahi dina kuwi. Nalikane ngliwati dalan tengah alas pino sing nate gawe kobenge, Sigit sempat tolah-toleh nggoleki musala sing dienggo sembayang mau bengi. Sigit sanalika ngendhek sepeda motore ing sacedhake bangunan. Dheweke yakin yen ing papan iku dununge musala mau bengi. Kamangka ora ana bangunan liyane ing papan kono. Nyatane sing diweruhi Sigit saiki bangunane dudu musala, nanging wujud cungkup makam. Ing makam kuwi katulis katerangan menawa ing kono disarekke sesepuh pepunden sing asmane Simbah Sastrayuda. Dheweke maca katerangan kuwi karo kami tenggengen. Ora ketemu nalare Sigit anggone mikir kedadean kuwi. Namung dheweke banjur ziarah ing makam kono karo dedonga. Mugi Gusti kang akarya jagat tansah ngluberake karohmatan marang Mbah Sastrayuda. Ing atase wis sumare nanging isih bisa dadi lantaran keslametan tumrap wong sing mbutuhake. Kaya dheweke mau bengi, mbutuhake pitulungan. Cuthel.